Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mardika Indias Kamardika Nugroho Melasing Gusti Kang Murbing Dumadi. Mugi kasaro sagung marading dumati saketo rayu. Rayu ingkang sami pinanggih widodone ring boyo sami kala. Ing mriki kula ngaturaken kawilujengan sugeng dalu. Pinanggihan malih kalian kula keluarga agung seni beksan setio laras. Kalares ing titik kalodhangan dalu niki lumarap para sawan ngabiyantoro wonten ngarsa panjenengan sami anamung keparengipun panjenenganipun bapak ingkang menggugati nun inggih. Panjenenganipun Bapak Jasmine Ibu Sukaryu. Ing dalu niki panjenenganipun Bapak Jasmine Ibu Sukaryu netepi dharmaning asepuh angrakit kembang cempaka mulya amolo kramekaken risang atmajanipun. Ingkang hapeparap panjenenganipun Roko Mas nggih ngeten iki nek dhuwit ngono ketara gadeng kertas nggih panjenenganipun Nimas Ayu Aprilia Apriala Rudi Kurian Kurniawan sarjana komunikasi. Menika saking Risang Atmaja Putra panjenenganipun Bapak Rupadi nggih. Nggih Bapak Rupadi Ibu Ngatini. Mugia Kang Putra ingkang sampun kadhaopaken pikantuk anugrahaning Gusti Kang Murbing Dumadi saged antut runtut pindha mimi ingkang hamintuna. Kanthi kapargya langen beksan tayub seni watinipun ingkang dipun timbali wonten swidak 6. Swidak 6. Sing swidak tanggal 35 le panjir Pak Rupadi niki nggih. Sing 6 leres tanggale. Dados 6. Pramila saderengipun tumapaing sampun wonten ngarsa jenggan tiga sami. Semoga kula ajak sareng-sareng ngajosaken puja sapa puji syukur kunjuk wonten sadaping Gusti Kang Murbing Dumadi. Bilih pargian ingkang prasaja menika purwa madya sawusana niki boten wonten alang satunggal rubeda menapa. Mekaten ingkang saged kula aturaken ing mriki kangge murwakane adicara beksan ing dalu niki Ibu Siniwati badhe ngaturaken langen beksan gambyong sawantawis kinarya kangge murwakane adicara ing dalu niki. Para dene gedhing sumangging karsa dumateng para kanca pradonga nun.